Rame-rame suarane kepirang singkat tebian lamat-lamat ning awang-awang kesilir kenang angin gunung lakri lakuning badan halus sedih nenek badan siji susah hati kesenian kebudayaan jasa tapi lumayan kali seni kanggo hiburan sing maksud yang rapetakan wong meduluran panitia bakulut tambi sing maksud yang rapetakan wong babaturan ngaturakan salam kangen kangge sesepuh desa tambi dewe Terus sarang mamaku tambi kedik sarang panitia babuyut tambi kedik mama kuncine kang adik sarang masyarakat tambi kedik sedaya sih tumut menghormati sugeng rawuh kangge mama puput sareng papa yayan mama yang bos abasel sareng bayuli anake mama kunci kolonge keding sugeng rawuh kangge mama kunci mini kunci buyut depok kadi sareng babe cakwan posing acilik esuk nakira sore naki Pak Guru Ani kang ditakira godong esuk mikir sore mikir kang dipikir Mama Santi kadang-kadang papa yang bos abase ajalan sareng kang wadono bos warna baja Mama Santi singaran Saudi dewe kali mangka daya yang eling mumpung ning dunya janut tuki kumbara para nafsu semantap kedohong ragane sing ketempuan matur kesun kangge Mama Arumi sing da wilayah Tambi Denyewe layung sore pada gesu katon bae masak lebate Mame Arumi sing da wilayah dewe sareng babe cakwane koding enak ada bos sing cilik dewe bab jadi tulis ke kawan janji ada tema Pak Guru Ali digawa menginginkan Mama kunci mini kunci bui tambi
Sinigag ingkang wonten dumateng Tlatah Gunung Ijen lenggaipun Syekh Athoillah alias Muhammad Hakim Bawajir kairing maring Didi Wahyudi enak lenggah ning sandhape Gunung Ijen ketekan bangsa ning alus, bangsa ning lelembut, bangsa ning berkasakan ora samar ora pangling kang dugi niki Rahyang Jaya Wisesa ya Resi Jaya Wisesa putranipun Nastadewa kang wonten dumateng kekuasaan Gunung Semeru. Ari Rahyang Jaya Wisesa iku wujuding wanara santri kesayangane Sang Hyang Ananjaya ya Senggono Yanoman wau. Resi Jaya Wisesa iku nguasai ning tlatah Alas Purwa. Bangsa ning Kethek Putih ya rajane ya Rahyang Jaya Wisesa santri kesayangane Anoman kairing maring Anumreksa kalian keluargane lan adi-adine kalian prajurit-prajurit lan ponggawa-ponggawanipun Ari Anumreksa niku ya wujudening serigala ireng kairing maring serigala kuning enak sininggia datan nangling iki kadugen Rahyang Jaya Wisesa ngandikanipun Syekh Athoillah wani lirih pangandikanipun enak isun sininggi datan nangling sandhapening Gunung Ijen kadugen bangsa ning alus, bangsa ning lelembut, bangsa ning aljan ora samar ora pangling niki iya rekan pertemanan isun ya sobat isun Rahyang Jaya Wisesa kados pundi Rahyang Jaya Wisesa awakmu gumruduk tanpa larapan bakta para ponggawa bakta prajurit uga iki ketekan serigala ireng yaiku Anumreksa kelawan sedulur-sedulure wonten prayogipun apa wonten wagatipun apa wonten tujuan pun apa dugi ning ngarsanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten kaperluan punapa Rahyang Jaya Wisesa? Kanjeng Syekh Athoillah, aku gumruduk tanpa harapan mrene ning tlatah Gunung Ijen. Aku iki ya kehilangan yang guru yang Ananjaya kados pundi. Ana beja palawarta selenting kebaktan ing angin yang guru yang Hanuman yang Senggono yang Ananjaya badhe mlebu ning agama anyar yaiku agama Islam kalian aku yen aku sih wis berpuluh-puluh tahun mlebu agama Islam dumateng panjenengan aku iki ya Bungah Merwata Suta bunga tembunge wong seneng merwata gunung sutanakan senenge aku Rahyang Jaya Wisesa iku ya senenge kaya dene gunanakan yang guru Anoman Ananjaya badhe mlebu agama Islam ageman kang anyar. Aku uga Kang Mas Rahyang Jaya Wisesa aku Anumreksa ya seneng deleng yang guru mlebu agama Islam. Aku ya wis mlebu agama Islam kelawan Syekh Athoillah. Iya wis sahabat-sahabat isun kabeh. Senajan awakmu iki bangsa ning aljan tapi ya satu iman, satu ketauhidan, satu pelajaran agama Islam kabeh ya sanade iku belajar maring Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Isun ya uga
ngaji bareng kalian Hasim Badur ning pondok pesantren 1000 masjid. Aku gaya sampun diklat Kanjeng Sekatoila. 40 dina, 40 bengi, aku belajar ngaji, belajar kitab suci Al-Quran lan hadis-hadis dumateng Syekh Hasim Badur kang ana ning pondok pesantren 1000 masjid Ujung Kulon. Kalian Raka Rahyang Jawi Sesuk, kalian Wagrasa Ilang sahabatnya aku. Ya wis kabeh saiki Rahyang Jayadharma wonten teng pundi? Rahyang Jawi Sesuk. Adikku Rahyang Jayadharma ya isun boten uning Kanjeng Sekatoila. Sing jelas aku iki lagi kehilangan yang guru Hanuman Ananjaya kang badhe mlebu agama Islam. Iki langka ning panggonan iki ana sing nyulik iki sapa kang nyulik. Iya isun gaya ora weru. Niate dinten iki minggu iki wis janjian karo isun. Mulane isun dugi ning Tlatah Gunung Ijen rencanane badhe nyahadataken yaiku Ananjaya Anoman alias Senggono pengen mlebu agama anyar, agama anyar ya agama Islam kanthi bakta maring Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi sundugi teng telatan ing kene masyarakat rame kaya derebetet sewu iku kelangan gurune, kelangan rajane ya Sang Hyang Ananjaya lenyap saking panggonan. Waduh, matur tiwas Sekatoila. Iki sapa wonge kang gawe candala nginap raja maring aku. Maring aku iki ya Rahyang Jawi Sesuk aja sampai kembali seperti semula dari berandale atau jawarane bangsane Aljin. Aku ya bisa kumat maning Sekatoila. Sing sabar Rahyang Jawi Sesuk kang sabar. Awakmu wis mlebu agama Islam aja ngedekna nafsu kudu akeh istighfar. Yen aku durung mlebu agama Islam mungkin aku iki ya wis dadi brandal kang kae pengen dadi jawara kang pengen ngendi ana perguruan sakti tak perangi tak podari tak pajahi. Wis aja kaya kang dingin. Awakmu iki agamane wis mlebu agama Islam beli kenang gedhekaken nafsu Rahyang Jawi Sesuk. Matur kesuwun pekelinge panjenengan. Untung aku duwe guru panjenengan Syekh Atoila. Ya wis bareng-bareng belajar bae. Aduh, Kanjeng Syekh, kuno lamun beli belajar panjenengan waduh wis Rahyang Jawi Sesuk kaya bengene kaya nang jawara gelandangane jin ngono. Waduh, ning ngendi ana persilatan, ning ngendine wong sakti. Waduh, wis Lembu Suro karo Maesasura ya modar kabeh kenang Jawi Sesuk. Waduh, dibantu ning adine Rahyang Jayadharma. Mumbai jaluk uruk aku jaluk blorong aja. Blorong aku demenane aku pengen dijaluk Jayadharma. Yo ngono wisesone ora demen ora apa. Are wisesoku demen ilmu. Iya kaya mengkonon mau Rahyang Jawi Sesuk iki wong kang demen ilmu, wong kang remen ilmu. Wis Rahyang Jawi Sesuk kudu sabar saliramu. Nggih, kados mekaten Kanjeng Sekatoila, aku ya belajar sabar, hake-hake istighfar. Yen ora karo istighfar, waduh, ya kaya-kayane ya wis ruwet nyeng-nyeng. Abang anggone pantes temen rupane larat lirik matane pengen pisan kanane
galas kasih pakuran lambe tipis papada dayu angan denot menger-menger wong ayu katon dengeser Dados kados pundi syak atoila jalan keluar solusinya kados pundi ia mangko isun coba ngubungi sang yang burung sang yang gajendra uga isun ngubungi Lalaroga Kusumadiraga ya Pangeran Lodaya penguasa Gunung Cerme lan isun coba ngubungi sang yang naga putih iya putu naga putih kados mekaten umpami masih mboten kepanggih kados pundi isun mengko ngubungi Astawikata Boma supaya kongkon ngulati anak ning ngendine iki Anomanainan Jaya uga isun mengko ngubungi Putrandalas kados mekaten solusine isun wis ora sabar sakatuila ya sing sabar yang Jaya Wiseso aja sampe awakmu iki nyampeaken berita ning Eyang Lawu Yari Jaya Dharma sih mungkin ya wis weruh mengko mungkin Rayang Jaya Dharma ngubungi wong tuane yaiku Astadewa atau wane yaiku Pangeran Nismoyo kados mekaten sakatoila matur kesuwun jalan keluaripun sak atoila iya wis bareng-bareng gegulat bae royong Jaya Wiseso Bapak Eliana jagatnya gede Mama Amel, Mama Sofyan Mama Wulane gede wis berjuang senajan sampeyan sumpah kula masih tetap pilihan ning waktu lagi barengan aduh waktu pengen mamelu sampingan larang kula sekian saja Mama Yati ngomong arep siap balik wis mana Mama Dapi nanti lorong saja dodong nalak masih di adodong matahari
suka dana masanya master gue gede namanya aja ngali papai bagus sakling kliwat aku mimigin dengan mimila pengen sampai lagi selawasi aku suka dananya ibu koro ibu ulis maka ulis sarang mama lara mama keluar mama raksa bumi gede sesepuh suka dananya tubuhnya sini dilali pipis sari dilipur mama pengen mama isap dan mama bulane gede mama isap dingin mama cis mama asai gede. Sampai di sini dulu Sawire. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumber cerita dari Syiar Dalam Gelap alias SDG.